Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ketepangan malih guys. Udah lama nggak ngonten. Sekarang lagi fokus ke peternakan guys. Alhamdulillah. Modal awal duwe sapi karo anak sapi. Kene, kene. Dah cantik kene. Ini, lek cantik dhewe iki. Dudune para permisa iki. Kene. Cantik ini cantik ya. Ndah. Mas Rono. Iki guys, sapine ya alhamdulillah pas maksudnya iso untuk duwe modal. Babon anak terus wedhuse biyen sempat vakum semenjak almarhum bapak meninggal kan tak jual kabeh tak kosongkan. Saiki tak isi lagi. Sementara cuma 3 ekor guys. 3 ekor alhamdulillah kayane meteng-meteng guys iki. Wah jenis apa iki kok wedhus iki. Iki sing rada apik iki guys. Apa yo? Gak tenan. Nah ini. Kita apik iki babon guys. Wih. Jenis meteng iki guys. Iki meteng iki guys. Ngewangi golek donya ya ngger ya. Ngewangi golek donya ya. Kayak guys, saunge mbiyen bekas kandang wedhus berhubung di sing ngene kuwi ae wedhuse. Iki digawe cangkruan nek bengi guys. Iki cangkruk nek bengi. Yo dianggu rada sulaya iki guys. Salah satu fungsi ini diang guys, tiga obat nyamuk alami nggo sapi. Iki rencanane nek duwe rezeki dalam waktu dekat arep renovasi kandang guys. Tiga sing permanen. Teko boto ora teko kayu. Iki mbiyen kandang wedhus. Mbiyene kandang sapi dari kandang wedhus. Saiki kandang sapi nek guys gendenge guys. Semoblah-moblah. Terus gak layak huni. Sampeyan dikene sing njur kene guys. Ya muga-muga kesembadan. Iki anaknya limusin. Jareke tapi guys mungkin dolanan sapi sik agek. Biyen tau ngingu sik cilik. Maksudnya aku sing sik cilik guys. Dadi harus jenis-jenis iki jareke limusin wedok guys. Kena babon besok. Iki babone manggungan. Camburane ya alhamdulillah mulai seneng. Itu kaya insyaallah 15 dinoan guys. 15 dinoan tak openi. Alhamdulillah wis camburane barang mulai seneng ora golek iki anake. Anak kecil iki golek camburan entek iki. Ada kecepet ndak sih? Kecepet nak? Ngoneh to? Ngoneh. Ngoneh. Nek mam ngoneh. Biyen iki anu ceritane guys. Digaduh likku. Kan berhubung mari bapak ninggal, gak iso ngopekni mergo njogo simbah. Tak gaduh nih guys. Jadi ini kono ku total karo iki dadi 8 guys. Tak jiko babone tok. Anake ben dipek wekku. Ya minangka lek ngopeni kuwi tak kekne kabeh. Terus aku nggo balik iki. Iki pertanyaan ngingu meneh iki mergo kakangku balik guys. Jadi aku wis gak karo mbak tok. Jadi karo kange bareng karo luru paku guys. Bekas bakaran anu. Ngeneki sikil sapi ku yo
bangkrut sakal guys. Sore nek desa ini guys, syukuri pokok awak seger waras sehat. Tur yo lek iso aja diutang, wis ayem tenan guys. Mangan sak-sake, moko ora mendemi wis. Giyak yang pokoknya. Kalah ya alah. Sabar sik. Benak nih yo. Mben ning. Besok rong di dhuwit, besok mben. Iki ceritanya dadakan iku masih balik, pengen arep balik terus wis gak megawe meneh. Terus karepe pengen usaha. Ning wong ora ndek modal ya terpaksa saya mbuh caranya golek modal. Jadi ya alhamdulillah enek sapi iki terus karo wedhus lah. Lek sapi iki jaringan jangka panjang, guys. Lek wedhus iki hapus-hapus sama minangka ingu-ingu. Ayo ngenteni adol kae kan mbuh taune, guys. Suwi kan mesti niat ke peranaan. Nah, lek wedhus kan alhamdulillah ngus tahun ngono jelas e lek diparingi rezeki lancar ya wis enek. Enek sing wis kena didol ngono, guys. Jadi selama dihapus-hapus yo kuwi. Iki teh sampeyan genggel-gelan. Nek iso berbagi tambahin meneh guys sampeyan wis kandange dadi. Ya syukur-syukur sampeyan nek umroh. Nek wis apa iku? Nek wis dadi rezeki. Hai. Ya, sudah nek desa ini iki open-open. Pokoke insyaallah nek ndek open-open ki rada piye, duwe selimuran. Walaupun beban pikirane akeh kok ndek open-open iso sik enek ge nyelimur Allah Akbar, rokok apa jatuh simpong bajing. Sementara kita berkembang untuk modal sing sik enek sik. Sebenarnya paringin duwe rezeki meneh tambahi ben iso dadi farm, guys. Cita-citane ning ngono. Ning nek asline ya wallahu alam sing kuwasa sing pandum rezeki. Wis cukup meneh guys ya, nggih. Lekas muncul meneh iki ya muga-muga sampean kabeh iki pinaringan sehat kabeh, kaya rezeki lancar. Dirangne beban-bebane